Assalamualaikum lur. Nyong lagi nang kae ge. Nang pinggir kae sawah ke apa jenenge ya? Suket ke wis suket-suketan ge lur ge. Lagi nang suket-suketan nyong ge lagi mlaku-mlaku ge lur. Nyong kan lagi kae ya lur. Akeh banget ge jagunge ge. Masa jagunge ora diarai ge lur. Jagung mending dibakar bae lur ge. Batang jagung ke masalah dibakar lur. Kudune dibakar ke lur. Bisa nggo kue goreng-goreng, bisa nggo bakar-bakar ke dadi lur. Bakar apa-apa ya dadi. Bakar iwak, bakar lobak dadi ke lur. Kue batang lobak kue jenenge lur. Nyong lagi mlaku-mlaku ke lur. Kan ayak. Nyung aku ngerti. Kue nang kono kue ana wit timun ke lur, kue nang sebelah dhewe kan ana wit timun kue, akeh banget ke lur ke. Timun akeh pisan ke lur, akeh banget ke. Kawit timune ke lur. Kawit timun ke. Sampah. Ki si jenengane kue kayane ki si jenengane apa ya lur? Ki nyong kelalen ki lur. Oh, ki si jenengane wit apa ya? Nyong kelalen. Aya wit kae kok apa ya? Oh, wit kacang ke lur ke nang kene ke lur. Kacangnya akeh banget ke lur ke. Kacangnya pada nang ngene tanduri kabeh ke lur. Kacangnya gue lagi pada lagi kembang ke lur. Urung gede-gede ke lur. Tapi kayak no wit kacang apa ya? Iya ke lur, kan wit kacang ke lur. Kayak lur deleng ya. Kayak jagung ke lur, wit jagung kayak. Jagungnya tapi urung tukul-tukul ya lur ya ke jagungnya ke. Jagungnya nembe ditanduri lur, urung gede-gede ke lur, jagungnya ke lur. Jagungnya urung gede-gede ke lur. Nyong arep maring ke maning lur. Maring ngene. Sawah disit Tapi kaya lur teng dalan bisa ya lur keliling tapi nyong urung tau teng ngono lur janen. Kayak abu kayak lur kan aspe kayak lur kayak nang pinggir gunung kayak lur kayak kan ana aspe ya lur kayak aspe kayak banget kayak lur nang pinggir gunung-gunung kayak lur kayak pisan lur akeh banget kayak lur. Nyong kan lagi ndeleng sawah mlaku-mlaku kayak lur. Ya nawit kacang maning ke lur jan kacangnya wis pada gede kae wis pada kae tumbuh ke kacang panjang ke jenenge iki kacang panjang ke lur ke kacang panjang kemian sih cokana ana ya lur ya dol kacang iki lur nang anggone anak bagul ku mesti mamaku nyong seneng tuku kacang ke lur kacang panjang we mamaku nyong seneng dijangan mbak enak kok lur jan kacang panjang jangan apa-apa enak dijambal enak lur mentan bedoyan kok lur mangan kacang panjang aku doyan lur mangan kacang panjang nyong doyan banget ki lur.